Ayam goreng tepung. Iki nek kulkas sik enek ayam tak marinasi ndek wingi tak gawe ayam tepung. Nah iki lanjut tak goreng meneh ae. Engko daripada kesuwen malah goreng ayame ndak kena dimasak iki engko. Carane ngene iki ya, ayam sing wis dimarinasi barono dilebokne tepung. Nah, tepung iki enek tepung terigu dicampur tepung tapioka. Perbandingane 3:1. 3 sendok tepung terigu, 1 sendok tepung tapioka. Terus ditambahi apa kuwi jenenge soda kuwe, baking soda kuwi lho ya tepunge ditambahi uyah sithik barang. Langkah pertama ayamnya dimasukkan ke tepung kering dulu. Terus dihuluk-huluk sampai roto. Bar kuwi dicelupne ning nggone air pencelupan, aire kuwi air biasa ae. Lek nyemplungne nek pencelupan gak usah suwi-suwi, cukup 1 atau 2 detik aja. Terus diulangi meneh, kuwi sak sire lek ngulangi, sir kandel tepungnya apa sir tipis sembarang. Nah, bar ngono langsung digoreng nek minyake sing akeh, sing wis panas. Jadi ayame kuwi kudu kecemplung kecelup kabeh ngono lho ya, guys. Apine sedang cenderung kecil, nggak usah terlalu gede, soalnya kok ayamnya malah nggak iso mateng. Tapi gosong tepunge. Nah, ngene iki lho ya guys, dadine iki lek digoreng, dadi pangkah kriwil-kriwil kan. Ya wis, selamat mencoba di rumah.